Namane kena contoh kok kene kok. Guyub rukune. Setia apa mau? Setia Wilis. Setia Wilis. Setia Wilis seragame biru, ijo. Ijo. Ya, sama dulur ta? Kaya ngene lho rasa medulur ra gelem ngomong meni meneng ae ngono. Kula ki nek perlu digoleke wilayah kakak mriki ya, Pak. Apa ya? Nggih kok. Digolekne bojo kene. Ora nek bojo wis ora. Capek. Ada nih karo Kang Edi wis ngene aku kok. Kang Edi sapa? Kang Edi jenenge Pak Cito Kang Edi lho. Edi sapa? Nah, lho. Oh, Karang Tarunake enek Mas Ari Pujianto. Enek Mas Pujiantone uga enek. Apal tulisannya enek. Ya pokok yo sambung wanci dalu. Lha tereng miki adoh kaya suarane buanter iki lho. Nggih. Emanipun lek nyekel miki lho adoh. Niki iso banter. Sekilan. Lah ya. Wingi malam iki teng Pasar Sleko mriko Pak. Cek krungu ya. Krungu ya Nek ya. Kudul kirik nih. Mriko kandel pirek. Iki pamundhute Manuhara. Anu ka. Monitor. Mas Zainul. Ngerti ora? Kata-katane iki reng. Emanipun yayi wis akrami tegese iki eman deman kok sliramu wis duwe bojo umpama durung sun ingkang anggarwa umpama durung aku gelem dadi bojone. Nah, kuwi lho. Kula dimasukkan dalam tembang sambung wanci dalu. Nah, isane mung sambung lumantar sarana utawa HP. Terus Kak. Wong ayu karo wujud wae tenan, wong ayu utawa wong wedok iki tenan. Dayane kekuatane luar biasa lho rek. Oh, mare kelingan nggodho ati terus ya Pak ya. Heeh. Dayane luar biasa. Ya, ning cerita wayang Kak. Ning cerita wayang iki ana ratu sing gagah, sugih, sekti. Ambruk negarane rubuh, bandane entek mergo apa? Mergo wong wedok. Lakon apa? Lakon Dosa muka gugur. Dosa muka kuwi ratu mblegedhu, ratu sugih, ratu digdaya, sekti mandraguna. Iso remuk negarane, mati wonge mergo nglabuhi wong wedok. Wong wedok iku bayani, ya ta Rek? Hancure mergo wong wedok. Betul. Sugih kaya ngapa, derajat pangkate dhuwur kaya ngapa, hancure mergo siji wong wedok antarane ngoten. Ha. Oh, nggih. Iya ta? Nggih Pak, wis berarti seneng karo wong lanang wae enak niki. Iya. Maksudnya wong wedok iki ora kabeh sing kaya ngono kuwi. Nggih. Mergo wong lanang nek wis seneng karo wong wedok budi lali. Wah iya. Aku ya ngono. Betul. Yang penting TV-ne ra mati ya.
Omong aku sore mau bener to. Dawu. Kopine rung diombe wis dikukuti, kae diganti sing panas. Ganti sing panas. Karang Taruna. Nah, sing iki Karang Tarwa. Tahu. Lah wis tuwa. Ya ya. Iya, Mbak. Kopi. Kok gimana Ayo kopi? to sambung rasa. Nanging manji Tamono ringkang rubeda nyuntak tresno nabyan mung Srana. srana piranti Tibake ompake Mas Dodo, ya mulanggang biasa, sing kedua digarap karo gamelan Bali. Nonano nano, yo. gambarmu sing gedhe
Dimodifikasi. Lagune sing gawe misalnya Mbah Haji Sukron Suwondo. Nggih, aransemene sing menciptakan dengan gamelan Bali adalah Mas Wid. Mas Widodo sing ngendang niku. Dadi diperbarui cara nggih, cara anu ki panganan utawa masakan ki dibumboni nah. Sing garap tembange lagune Kang Rekto Mbah Haji. Nggih. Aransemene Mas Wid. Perpaduan antara Jawa dan Bali. Betul. Ternyata bisa berjalan seiringan dan menimbulkan harmonisasi yang sangat indah sekali. Iya. Cahaya lempek nek iso harmonisasi barang. Harmonisasi kalau viralisasi kuwi. Lah iya. Kalau harmonisasi kuwi nanti. Kalian dipun umumaken pangapunten Mas Gareng Mbak Eka. Kalau mau panitia saking Winong Gemarang ngrasakaken bintang tamu gandeng Mas Gareng wis terlalu sering rene ya Mas ya. Nggih, Pak. Ya ngersane lawak sing berpasangan. Ada beberapa pilihan iki tenan iki omongane panitia mau ngono kuwi. Omongane panitia. Mangke sing berpasangan nek mboten Mas Komet kali Slendro nggih As Andi kali Mas Gandes. Nek mboten niku nggih anu nika lho uncek nika napa digandengne pokoke pasangane setunggal nek mboten nggih Mbok Indemi nggih setunggale nika suye ngono kuwi ngomongi ngono kuwi. Anu kane panitia. Heeh. Yakin ngomong ngono kuwi. Heeh. Mereka niku kan nggih. Ane ngoten lho Pak. Iya. Kami kiai mreksani wonten YouTube. Heeh. Nek uncek niku biasane pasangane le Mbok Indemi sing siji kali suye. Iya. Nek yo anu karo manut karo sing ngersake. Iya. Manut karo sing nanda. Heeh. Timbangane ku bintang tamune rentuk pasangan ra sida wayangan gitu. Iya. Akhire yo wayangan wae. Iya. Bintang tamune monggo ngono lho Pak. Ah, iya. Gitu, Pak. Nah aku no apa ndasa? Anu apa jenenge Mas? Maksudnya piye? Maksudnya dibintangi sapa-sapa aku gelem ngono lho maksudnya ngono kuwi. Welcome. Icik nampa kuwi mau ngono to. Ora maksudnya dibintang tamu ni siapapun. Kowe yo pas uncak karo susu kedelengmu. Mbak piye? Jadi dolane YouTube wis. Wah, apik iki kok nek kelakon. Lha sing iso kuwi Mas Komet karo Cak Slendro mengko bakal ning Gemarang. Oh, dadi iki sing ora sida to. Ora sida. Iki pas arep nonton YouTube ya. Tak live-ke. Iki mau. Oh jenenge selera ya Mas Jareng ya Mbak ya. Selera. Pak kamu profesional kerja. Anak pria punya selera. Heeh. Iki rokok ya. Jajal sing anu sing sik prawan loro ki lho. Sindene Mbak Kangkol sing sik prawan karek loro. Oh, Panda sama Mbak Opa. Ah, jajan ki rono. Ah ya ngadeg ndelok Cahayu. Aku ya arep minta maaf karo Wanda. Kalau masalah apa Pak? Ana masalah sithik karo Wanda. Wah aku ndak dibatin.
tanggal 17 ki lah aku entuk job, wis entuk job rada suwe ning Jakarta to, Mas. Nggih, 17 sasi. Sasi niki April niki. Wis rombongan wis omongi kabeh klebu Wanda ki entuk job ki dibatake arep melu ning Jakarta tanggal 17. Lha adalah kadung Wanda mbatake job. Delalah ki Jakarta mundur tanggal 18. Gek aku 18 ki ra iso terus dibatake. Maaf ya Nda ya. Mboten napa-napa, Pak. Maaf, aku rumangsa dosa karo kowe. Mboten. Derek rezekine to, Pak, berarti. Aku kon nebus dosa, aku mau kon piye aku gelem. Dan mumpung banget. Mumpung bose nurut karo kowe. Lah iya. Durung rezekine ya Ndak ya. Nggih, Pak. Heeh, nyatane kene wis siap, nyatane sing kawogan anu Mas Gareng. Sing arep nanggap ki asline mantan garwane Pak Presiden. Bu Titik. Titik sapa kae ngerti aku? Titik Puspa. Ah, Titik Soeharto. Lah ndak tanggal 17 kuwi beliau nyaki pas tindak ana ing luar negeri. Lah diundur tanggal 18 utawa 19. Lah 18 aku ning Demak, 19 aku ning Purwodadi, dadi wis ora iso diobah-obah. Jano niku ucek sak pasangane selo jano mrene. Oke, aku minta maaf karo kanca-kanca sedaya. Mungkin di lain waktu kita bisa ora mung Jakarta engko ijoli sing luwih adoh meneh. Ora mung Jakarta nek perlu tekan Irian Jaya sok bakal ijoli. Ya, kita diinterogasi ya jalur iki arep bang apa. Nek eneng mamundut ya anu, siji bajing loncat, loro apa ki mau? Lali janjine. Bapak, Mbak, anu Bapak sing joget, nah, sing Wanda sing nyebrang. Udah, Sing nyanyi. Sembang, nyanyi. Ah, sing kabeh iso wae. Kok kesepakatan berdua iki wong ora nyapa ngono. Dia nyanyi. Nyanyi, yo nyanyi apa? Nggih, lali janjine. Lali janjine. Oke, siap. Aku yo minta maaf yo Pak atas kesalahanku. Napa, Pak? Yo kuwi mau, bata kuwi mau. Enggak mau ah. Hah? Enggak mau. Enggak tak maafin. Botol-botol lagi. Kabeh iki disuni maaf minta maaf. Iki lho. Iya. Kok Pak Karo ora minta maaf karo Budui? Hah? Kudune minta maaf karo Budui no. Lah jenengan dereng Nek karo genduk-genduk iki. Kosek to. Nek nggo mic ki tak minta maaf. Iku lek pas ngadeg tak minta maaf siji-siji. Lah dudu ora nggo mic kok. Lek wayang ngadeg tak minta maaf. Nggo mic. Yang Mayang. Aku percaya kowe saiki dadi dagangan. Ini aja kemayu-kemayu. Aku minta maaf ya Yang ya. Jadi dagangan ya. Dari dagangan wi calone anu. aduh. Calone CRA. Calon rondo anyar. Mayang iki. Mayang Pak. Iya. Dok ya. Mayang. Kronologine piye? Piye yang kok iso CRBR nggih? CRBR ora kowe. Apa CRBR? CRBR kok iso. Iso. Lah iya. Nah, aku Wiwi ya minta maaf, Mbak Retno minta maaf. Bu Rini juga minta maaf. Bu Dwi juga minta dan teman-teman semuanya. Minta apa karo Budui minta apa? Minta cium. Guys. Lek dijoli karo Gusti Allah sing luwih akeh. Percaya wae. Nyatane langsung dek iki brudul-brudul ana job-job teko wis mbok menawa ijole ya kuwi ditampa. Ya, coba kaya apa? Lali janjine. Nah, maka yuk para kanca pun garap. Nah, ya. Engko sing kedua digarap anu. Samboyo, ayo, Farel. Niki wadah kudu joget lho, Pak. Ya betul dah. Nek kula dhewe gak nek kancane. Kula aku iki Pak saged joget namung sekedhik-sekedhik. Ora apa-apa. Wis to, kowe mek obah Siti ngene wis duwemen lho. Itu sing ngedeni sing sithik-sithik kuwi lho. Bener. Wah, obat sithik ngerti-ngerti sertifikat kadol. Lah ya. Malah joke oke. Silakan. Ora apa-apa. Yo, para kanca, yuk dadas.
lelemu piye ya Maya? Hah? Ayo Apa? ubur ikan lele. Aku mau jalan. Awan barengnya ora patek ora patek krungu. Ubur ikan lele, calon rondo we. Rondo kok bangga. Bangga sekarang dialekku. Guyune bulan ya Pak Sepeda. Anjay lo gitu anjay. Apa iso ki guyu apa? Guyu apa iso? Iki malah do Rasane susah Apa? guyu lho Pak. malah do padu. Oh. Guyu apa, Jong? Ubur-ubur ngono. Mboten aku nek walan. Oh. Sing mayane kualat karo wiwi Pak. Kualat karo wiwi. Aku ning guyu wae kamu kualat aku omong. Iya. Lelakon iki pancen ya, kudu dilakoni. Malah kan kudu Dilakoni. Ya. Luar biasa, Jong Me. Jong Me. Tak kasih hadiah, Jong. Ya, Jong. Apa? Tak kasih. Ini iya. Buka dari situ, buka. Ih. Apa? Tak tampani Pak. Dindenmu koclok. Wah, rondo manual. Manual ki apa? Kita nggak tahu apa-apa ya Mas. Biarkanlah yang telah Orang berpengalaman. bos banget saya bisa muda. Jadi ngomong kok bahasa. Lah iya. Urusan rek kok iki. Semangat lumayan. Ayo. Samboyo Putra.
egol-egol kok sok jenengmu dadi Wanda egol-egol. Diarahke Mbak Mayang manungsa. Kan wanita soleha. Iya. Sabar Masya Allah. Soleka. Siap soleha. Anu kados Pak Cumpi niku kan Izin. setiap malam kan tahajud tuh Pak. Iya. Izin saksinya teman-teman izin. Iya, tahajud. Sing trompet iso lho. Sok inu to. Sisa ra tekoni saksofon, Bu. Karo seksualitas. Kanca-kanca senengane tambah-nambahi ngono Mas Gayeng Mbak Eka. Nambah-nambahi sing wis enek, ora kok ngrusak sing wis enek, ning nambahi sing wis enek. Maune gamelan Jawa wis enek, ditambahi gamelan Bali. Ya kuwi kok berarti ngoten Pak. Kan semakin
budaya karate Garape Dwijolara. Musikalitasnya luar biasa. Jadi Pak Kleran itu tidak hanya fokus pada pakaian, tapi musik juga berbicara di sini. Iya. Akademisi kok ya. Ngandani mangantrasi ya. Luar biasa. Ya, saiki sik karek sak grup. Grup apa, Pak? Grup. Nek kalau kita, Heeh. berarti grupnya janda liar kenapa? Tapi ya apa? Jali Pak, Jali jenenge rombongan Jali. Rombongan janda 5 jumur. Loro niki. Ya, papat sisan karo Bu Dewi karo Rena Jombe. Ya. Gong. Jadi bakal cayu. Oh. Ya nek iso dipertahanke rasane koneko. Nek rusak didadake. Wis elek didol. Malah adan kadang. Ya, coba. Maka Putri. Mangga. Di sekoti. Blong ya. Mangga Pak Jumpe. Buat kadas buat panu Pak. Sis. Manut permintaan wis entek kok. Permintaan beneran. Karepe Mbak Cupe kok aja mandeg nek mandeg gelo Mbak Cupe. Ya wis belum dadi coy. Loh. Mohon izin. Maka yuk balas.
buruan tadi ada lagi. Mohon jangan diambil hati ya, nanti penonton kita jangan dibully ya, itu semuanya hanya gimmick. Mas Gareng ndoro Janaka di sini laku.